Halo Lur, balik maneh nang YouTube Mak Minten. Mae dina iki arep masak tewel dibumbu lodeh. Bahan utamane tewel tok, bumbune lodeh tapi mirip gulai. Iki ben wangi, ana serai, godhong jeruk, godhong salam, jahe, kunir. Iki wis tak rajang, tapi karek ngumbah Lur. Ayo masak bareng Mae. Iki kunire dibakar ben aja getar. Ini dibakar yur, ben sedap. Lur bumbune diulek, dihalusne. Ayo Lur olahraga, ulek-ulek bumbu. Iki wis tak godhog, arep tak kumbah ben aja ngeres, ben ilang pulute. Bumbune karo sayure wis siap, karek nggongso. Iki wae bumbu rahasia. Bumbune uyah, masak gula. Iki lho Lur, masakane Mae dina iki, jangan lodeh tewel. Tak incipane sik ya. Enak lho Lur, wajib sampean nyoba. Wis ya Lur, aja lali ngikuti videone Mae. Tak lanjute.